Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ya Shalihu qad kunta fina marjuwan qabla hadza atanhana an na'budu ma ya'budu abauna wa innana lafi sakkim mimma tad'una ilaihi murib. Qalu padha ngucap sapa kaum Samud, kaume Nabi Saleh, ngucape ya Shalihu he Nabi Saleh, qad kunta temen-temen ana sapa sira fina ing dalem kita, ing dalem kalangan kita, ing dalem golongan kita, ana iku marjuwan roja wong sing utawa ana iku marjuwan wong sing berharap qabla hadza ing dalem sadurunge iki. Ae tegese qabla nahaika ing dalem sadurunge nyegah kita iki, utawa ing dalem sadurunge nyegahira iyana ing kita an ibadatil ausani saking nyembah reca-reca. Lama kuna tatkalane ana sapa kita ana iku nara weruh sapa kita mingka saking sira mindala ilis syadadi saking pira-pira dalil syadat wa mukhayili rasadi lan sepine utawa nggon-nggon sepine pira-pira tuntunan dalil langka tuntunan sepi.
Fa innaka mongko sak temene utawi panjenengan iku kunta ana sapa panjenengan ana iku tak tifu ngatofa yaktifu ngatofake sapa panjenengan ngala fuqaraina ing atase wong fakir kita. Wa ta'yinu lan nakyinke mestekke sapa sampeyan dungafa ana ing utawa dungafaina ing atase wong apes-apes kita. Wa tangudu lan balekke sapa sampeyan mardona ing wong lara kita. Faqawiya mongko iso kuat apa rajauna harapan kita fika ing dalem panjenengan anaka sak temene utawi panjenengan iku minal ahbabi setengah sangking pira-pira kekasih. Wamin angsori dinina lan setengah sangking sang penolongi agama kita. Ning fakaifa mongko iku kepiye azharta ngetokake sapa sampeyan al adawata ing permusuhan Sumakalu tumuli padha ngucap sapa kaum Samud muta'ajibina khale wong sing padha gumun ta'ajuban kelawan gumun sadidan kang banget ngucape atanha ana ta nyegah sapa sampeyan na ing kita anak Buddha yen to nyembah sapa kita ma ing barang yak budu kang padha nyembah sapa abauna bapak-bapak kita. Ae tegese ma barang ngabidu kang padha nyembah sapa bapak-bapak kita bayane minal ausani sangking reca. Wa inana lan sak temene utawi kita iku lafi sakin yakti ing dalem ragu-ragu mima sangking barang tadngu kang padha utawa kang ngejak sapa sampeyan Nabi Soleh na ing kita ilaihi maring ma rupane minat tauhid sangking tauhid wa tarki ngibadatil ausani lan ninggal nyembah reca. Muribin tur ya wong sing ragu-ragu. Ae tegese mau kingin wong sing tumiba fi ittirabil qulubi ing dalem mamange ati ing dalem ragu-ragune ati wantifa itu makninati lan ora anane tumakninah ora anane anteng. Ki ucapane kaum Samud nenggone Nabi Soleh. Nabi Soleh sampeyan ki nyata-nyata ana nyata-nyata kepengin utawa ya katakan saja jenengan niku sakjane sadurunge niki di posisi sampeyan itu ada di tengah-tengah kita semua. Ya bagian saka kita. Bahkan iso dibilang kegiatan maupun pengadatan sehari-hari newe tetap melu kita-kita. Sadurunge
sampeyan nyegah kita-kita saka ngibadah reca. Sadurunge sampeyan nyegah kita saka ngibadah neng utawa saka manembah neng reca, karena kebiyen iki senengane do ngreka-ngreka golek Gusti Allah. Terus engko gawe reca do disembah. Iku mbiyen. Senengane nek gawe Gusti Allah ki do modele gawe. Modele iki digawe. Dinto-ento pokoke dinto-ento. Dinto-ento terus engko didewakan, terus engko disembah-sembah. Gandeng ming dinto-ento ya bentuke sak karepe kono kaya. Wong jenenge ming dinto-ento iki. Wis ora anu, nek di logika nganggo logika sing rada jero ngono wis ora ketemu blas. Gusti Allah kok digawe bar kuwi disembah-sembah. Gunung, nek gunung watu niku ya sing tukang tatah ngono kon ngento-ento. Gunung watu iki ditatah, dibentuk. Wis dibentuk sak karepmu, singa ya kena. Gajah ya kena. Terus engko dibentuk kaya setengah wong ning udu wong. Ketoke demit kae ketoke. Bentuke demit. Bar kuwi nek wis dadi gandeng serem kaya wong ning kok udu wong, wah terus disembah-sembah. Mula terus Nabi Saleh niku ngejake supaya do manembah ning gone Allah. Ninggalke nyembah reca niku kon nauhidke Gusti Allah. Karena nilai keyakinan sing paling larang niku wis ora ana liya kejaba nek iso nauhidke Allah niku paling larang. Nauhidke Allah niku ning ati madhep mantep yakin Allah Gusti Allah kita niku Allah tur sewiji Allah wis ora ana liyane niku paling larang. Sing iso ngatrol oleh swarga iki ming kuwi masalah. Keyakinane pokoke Allah sitok maha segalanya, semua liyane Allah niku tetep ming digawe karo Gusti Allah. Ming digawe. Mbok ampuh kaya ngapa kae ming digawe. Lagi malaikat sing maha ampuh le muni, ana sing ngarani maha ampuh ming digawe. Malaikat Malik niku pamane segara sak donya lumpukke dadi siji suntakke ning sirahe malaikat Malik ming kaya sak tetes banyu. Saking gedene ndase malaikat. Iya wis. Saking gedene kok. Ayo sakniki gampangane jenengan ki weruh alah turahan banyu titik nang gelas nika ming turahan rada mepet banyune iki ming rada mepet ngisor. Banyune niku. Iki nek mungguhe tengu ngono dadi amba banget banyu kuwi. Dadi amba banget tengu weruh banyu mepet sak gelas nang ngisor iki. Wah, tengu ning sing weruh tengu rak yo dadi amba ta banyu kuwi. Hombo tenan ketoke tengu ngetke pinggire ora weruh lho kuwi. Sebabe jan ming cilik banget. Lah terus saiki banyu sing mepet gelas niki dijikuk disuntak nang sirahe jenengan rak ya ming sak tetes. Karena ming turahan banyu. Terus banyu sementen niku dijikuk disuntak nang sirahe jenengan. Dadi sithik banget kok ya. Lah donya niki segorane nek awake dhewe keta ngolak-olak kaya ngono. Karena kita niku ibarate tengu weruh banyu semono kuwi minge. Sementara sing jagani donya niku luwih gedhe mbangane donyane. Sing jagani donya niki luwih gedhe mbangane donyane. Dadi nek kok disuntaki banyu
sing menurut bahasa kita segara donya sing kaya ngono. Lah nek sing duwe dadi ming sak gelas mepet kuwi kok ya. Saking gedene kok nggih. Niku kuwi tetep makhluk ciptaane Gusti Allah. Apa meneh Gusti Allah. Mula Nabi Saleh sampeyan niku istilahnya nganggo dalil sing ra logis. Ngejak kita kon nauhidke Gusti Allah nganggo tuntunan sing nrecel. Ya tuntunane niku nrecel. Tuntunane kok ora anu ta ora mlebu ning ngen-ngene kita niku ora mlebu. Mukhayyili rasad. Mukhayyili rasad. Kayak jenengan ngatafke wong fakir kita, wong utawa nakyin ke wong apes-apes kita. Iso ngatafke fa innaka kunta taktifu ala fuqara'ina. Ngatafke iki nyifatke. Dadi gampangane nek kowe iki ngene ora kaya Gusti Allah, kowe iki ngene ora kaya Gusti Allah. Nek karo wong fakir Nabi Saleh itu ya nyerak-nyerak ya kan. Kalau kan biyen sing jenenge para nabi niku nek karo wong fakir kuwi do seneng kok ya wong fakir iki malah anu sih. Atine apik, lembut, wong fakir-fakir niku ora ana nilai gaya sombonge ora. Wong fakir-fakir. Wae tenan wong apes-apes, wong fakir-fakir iki disramungi penak kok ya. Mula para nabi saka Nabi Saleh barang nggih ngeten niku. Nyenengi nek karo wong fakir, wong apes ngeten niku nyenengi. Parani ditakyinke, dikarohke nek ora ngerti ditakyinke, dikarohke. Sing rada lemu sarunge ra tau ganti kae kok ora. Jenenge nakyin ke. Nakyin ke, kok ora tau ketok. Ya biasa toh. Ya meng ngono kuwi ning malah kadang kala bolone para nabi ngeten niku malah sing ra duwe sing kere-kere sing apes-apes ngeten niku biasa. Iki mbiyen Nabi Saleh ya senenge ngono kuwi lho, senengane niku ngeten niku ngatafke utawa nyifatke neng wong fakir-fakir. Terus nakyinke wong apes-apes, nilai wong lara. Biasa ngeten niku gaweane niku ngono kuwi njak niku ajaran to. Ajaran niku. Akhirnya pengarep-arepe kaum Nabi Saleh niku dadi kuat. Dadi kuat karena zaman nom Nabi Saleh niku senengane ngono kuwi. Nek ngancani wong fakir-fakir, wong apes-apes seneng, nek ana wong lara do ditileki. Wah, warga do seneng kok ya. Saurunge Nabi Saleh dadi nabi niku warga do seneng. Lah akhlake Nabi Saleh ketok luwih apik kae kok ya niki. Karang niku arep orang dadi nabi wis dadi bagian saka anu kok nggih. Suri tauladan. Bagian saka contoh. Ora kaya wong-wong sing sugih-sugih kae, sugih titik ngono wis do gaya-gaya lho modelene. Mengagi sugih titik ngono wah wis gayane la ilaha illallah. Apa meneh wong wedok rada sugih titik, wah luwih gaya.
Nek wong lanang kuwi meksa isih iso ngendhaleni. Nek wong wedok iki malah wis rada sugih titik ngono wis alah. Sing lucu ki anu ora sugih sakjane. Wong wedok niki sakjane ora tek sugih. Mungkin secara zahir utawa secara formal duwe kelebihan kedudukan. Ning nek barange ora sugih ming duwe kelebihan kedudukan. Ya misalkan kanca-kanca ki mingkur buruh karo ibu rumah tangga gampangane. Iki kanca-kancaku iki ming buruh karo ibu rumah tangga terus dheke dadi pegawe ngono wis gaya banget kok. Ning iki ora sugih lho iki mingkur dadi pegawe. Ora sugih mingkur dadi pegawe ya pegawe ora pegawe sing kelase dhuwur ora. Umpamane diitung ngono iki paling pol ya bayar iki mingkur 3,5 tekan 4 juta ngono kuwi. Dadi nyatus lah bayare sehari nyatus umpamane. Ngono wae gaya. Oh iki ya kadang kala ora malah ora pegawai negeri. Ya ming anu mandor rombongan jahit BH. Apa kae jenenge? Mbok-mbok ae lho. Dadi kepala bagian lho wis gaya banget. Neng rumangsane ning kampung iki kaya ning kono membawai wong pira ngono. Wong anak buah to nek kono niku terus niki mbok-mbokne jenenge mbok-mboke ning nggon pabrik BH kuwi. Lah mulih iki digawa sikape iki kaya-kaya warga iki ya kaya anak buahe dheke terusan. Lah iki kudu apa-apamu terus digaya. Utawa nek ra ngono ya alah ming dadi pegawe mbale lak ya kudu pegawai negeri to iki. Kuwi ming setap lho ora kok cari apa jaga gaya ora ming setape. Ngono wae gayane ora elok-elok lho gumun jalu. Kaya wis paling elit. Padahal ya wis mingkur nek nggon bale ya ming setap, nek nang nggon pabrik BH ya ming mbok-mbok. Nek nang nggon pegawe ya ora tek suku cetha ora tek sugih nek nggon materi wis genah ra sugih kuwi iki. Ming gara-gara setengah di kedudukan we gayane ra elok-elok. Kaya wis paling elit. Kaya wis paling elit. Padahal kuwi ya ora duwe kualitas. Nek dijak nabi ngene iki wis moh ngrungokke wong sing ngono-ngono kuwi. Karena merasa lebih to. Ya merasa lebih nek dijak iki ya niki dijak Nabi Saleh itu mereka ora gelem nampa karena merasa luwih sugih. Merasa luwih sukses, malah ngomong-ngomong Nabi Saleh, sampean iki mbiyen iki jan bagian dari kita. Biyen iki apian lho sampeyan iki nek karo wong fakir we akrab, karo wong apes-apes kerep ngaruhke. Malah ketoke kalingan banget sampeyan iki hobi weh-weh. Ya anggere ana apa-apa titik ngono marani nggone wong sing apes-apes kae ngekeki. Panen jagung ya ora ketan 5. Ya ngulungi. Niki nek ana wong lara mesti mangtileki lho mbiyen. Apik tenan sampean niku mbiyen apik. Sehingga harapan kita semua tentang panjenengan niki dadi kuat utawa anggapan kita semua tentang panjenengan niki dadi kuat bahwa panjenengan iku bagian saka orang-orang baik. Minal ahbab. Sampeyan ku bagian saka wong sing apik-apik ning kalangan mriki niku dadi wong sing apik-apik. Dadi do disenengi lah. Karo wong mriki niku do disenengi. Bahkan diarep-arep dadi sang penolong agama kita. Ning kepiye lah kok sakniki jenengan iki malah ngetokke lera jodoh karo kita iki piye?
di mana kita do nyembah reca jenengan malah ora nyetujoni mungsuhi kepara pengen ngendhek le kita do nyembah reca. Kuwi terus piye kok dadi mulai kaya keten iki. Biasa to nek isih apik isih do disayuki, do dirujuki, do diapiki ning basan ngejak apik wis mulai gejolak. Padahal benar ajaane itu benar. Ning wis mulai gejolak terutama diawali saka tokoh-tokoh. Nek tokoh sing ora gelem karena terusik kedudukane, terusik lenokoi. Watir ndak kesaingan. Watir ndak jamaah entek. Engko nek ngantek jamaah entek piye? Sing ngekeki sarung sapa? Piye iki? Karo sing iuran nanti iki kok ayo. Dadi watir banget. Waduh kok dadi Nabi Saleh ngono. Arep piye iki mulai ora beres nek kae ketoke wis ora beres. Mulai nyetani, ndronani marang warga masyarakat. Dianggap muni kok saiki anu ya nyengkah-nyengkah kebijakan kita. Akhirnya ngene wae. Sesuk nang rapat akbar ditekake. Wono rapat wae akbar kok ora mung pengajian. Pengajian akbar iki rapat akbar kok ya. Iki rapat akbar tekake kabeh tokoh masyarakat lumpuhke termasuk si Soleh, Nabi Soleh lumpuhke. Lumpuhke tenan jedwet ditanting takoni. Iki Nabi Soleh lah kok dadi sampeyan sakniki elek-elek kita saka oleh kita niku do nyembah reca gek kamangka oleh kita nyembah reca kuwi iki mung neruske tinggalane simbah-simbah kita wingi-wingi mbahne kita bapakne kita iki do ngene iki dadi iki mung karek neruske. Kok malah dadi arep jenengan ndek, arep jenengan bubarke, arep jenengan owahi iki piye? Ora sampeyan iki karepe piye? Karepmu lho kok nek ngantek kena ngadab. Wah, malah diancam kena ngadab sik kok piye to? Mah kuwalik. Lah iki tinggalane simbah, tinggalane bapak kok malah jenengan elekke. Wis jenengan ya iso mbayangke tak kira kaya jenengan dhewe nek dilekke bocah sing jenengan bapak jenengan, mbah jenengan do nglakoni ngono ya gejolak lho nang ati wae. Sing elekke mung bocah iki. Ya bocah gedhe dhuwur ning isih bocah mingan. Ya mung menang le gedhe dhuwur kok ya. Ning bocah, kayak jenengan wis ngono kuwi, bapakne jenengan ngono kuwi, mbahne jenengan ya ngono kuwi, delekke jal. Jenengan kuwi ya tak kira ora gelem manut kok nggih. Iki ora mingkur kaum samut, ya kaum samut ya kita-kita kuwi nek ngono kuwi iso ora gelem. Wong nyatane sing model tradisi semi sirik zaman semono dilangi siji mbaka siji tetep mengalami gejolak sing rada kres kok nggih karo paham-paham kasepuhan iki. Sepele sing ra ana jluntrunge ra ana tujuane. Misalkan nek ana sripak iki dadak ngobong menyan gaweke congkok gumpring kae. Kae nganggo cowek kae. Nah, nggih kan ana cowek cilik anu umpringe disigar-sigar kok dibungkake kae. Trongko dhuwure kae menyan kae dupa dobong. Kemutu ku ambune juan. Untuk ngilangi perkara sepele kaya ngono mbiyen iki gejolak tau. Lha iso nampa
keterangan ki urung suwe terus akhirnya saiki ra nganggo. Dikai keterangan-keterangan sing kepenak. Ya bisa nampa. Mungkah tenan lho, paham-paham Jawa sing wis tinggalane biyen akhirnya dindek siji mbaka siji ning ya tetep nganggo. Kres rembuge tetep nganggo rame rembuge iki ya akeh. Dadi ketoke lumrah ora mbiyen ra saiki iki lumrah. Untuk menuju nang kebenaran iki pancen benar-benar perang jiwa ya niki. Jiwane piye ngono. Ora gampang, memang ora gampang. Seka sirik diajak ning tauhid, saka nyekutokke Gusti Allah diajak ning nyuwijake Allah itu perjuangan keras, perjuangan besar. Ngene dhewe wis do dadi saiki saka bodho ngenalke agama kanthi apik sebabe imane wis mapan, wis do ora nyekutokke Allah. Ning saka bodho dijak pinter wae angel saiki iki. Ya niku wau. Bape kencikan karo kemulan kesombongan. Ming merasa rada jaya titik ngono wis sombong banget gaya. Anu mawon, iki mangke nek ngaji pokoke paling suwe 15 menit, wong sesuk iki selak do kerja. Ngono ngono kae. Aku mbaten kerja kere wae kemlinting ya. Kaya sugi-sugiyo kae. Mbasan tak usut ngono jebul ya utangi ukih kok le kemayu alah. Santai kok le. Iki ya mung conto wong ora ana wong ngomong ngono kuwi kok. Iki mung conto ora ana wong ngomong ngono kuwi. Iki mung rekaku kok iki kok. Ora jelas tenan. Utangi ukih wae kemayu aku alah-alah ya Allah. Wis sakarepmu nek kira-kira arep melu golongan kaum samud ya sakarepmu. Nah ketoke mung berat iki engko. Sing pasti niku nek pancen niku ajaran hak saka Quran iki ditampa karena sing paling slamet urip niku wong sing berpegang teguh terhadap Quran dan hadis. Wis mung kuwi tok ora bakal ana liyane. Niki sik terus sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, bejo slamet donya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.